wayahe kirim ceker barang. Wes tak delok kulkas dhisik wis ngenteni terang. Ya Allah Gusti. Jenenge udan kait sore gak terang-terang. Ki meletoy nang omah apa ora ki meletoy? Ya Allah, enggal paring ono terang ya Allah. Iya le. Bu, deh, ngaget-ngageti ae. Wah. Alah Kit, guyon. Kit, nempel empon-pone aku. Bahasa nempel iki padha karo njaluk ki. Kulino. Hei, bocah kurang tanek. Tuku ngger, nyah 2000 komplit. Lah, tenan to. Ya iki sing jare kulino diterokne wong blonjo ning pasar. 2000 komplit, 2000 komplit. Ora genah nek kolakan empon-empon atusan ewu. 2000 komplit. Hah.